Anane warung ayu ing Dam Sedodok dukuh puthuk desa Pijeran wis akeh dirungu dening masyarakat. Nanging sing wis mrangguli papan mau mung wong-wong sing atine lagi kothong utawa pikirane lagi bingung. Akeh banget crita ngenani papan kono mau. Dam Sedodok mujudake dam sing dibangun wiwit jaman Walanda. Dam kuwi minangka srana irigasi sing ngedum banyu kanggo pertanian ing desa Pijeran, Manuk, Bawu, Siman lan Purbasuman. Ing kono biyen ana jligi sing kanggo mbuka lan nutup iline banyu irigasi. Nanging saiki dam mau wis rusak, betonane wis ambrol kabeh lan jligi wis ora ana. Sing kari mung cerita serem ngenani papan mau. Miturut critane wong-wong sing wis tau mrangguli, ing papan kono ana warung wedang kopi lan panganan sing ditunggu dening wanita-wanita ayu tur isih enom-enom. Critane sing tau diweruhi ing papan kono kuwi ya lumrah kaya ana ing alaming manungsa ngene iki. Ya akeh pawongan sing padha jajan cangkruan ana kono. Ana sing numpak sepeda ontel, ana sepeda montoran, lan ana uga sing numpak mobil. Dadi pancen reja tenan. Lan warung ing kono bukake ora mung wayah wengi tok, nanging uga ing wayah awan. Dadi sasat sedina sewengi ora tau tutup lan tansah rame ditekani dene pawongan sing padha jajan. Awan kuwi panase sumelet sasat kaya mecah-mecahno gundul. Dilalah angin bae ya ora ana. Dadi sakliyane panas awane uga gerah banget. Kamangka biasane senajan panas yen ing sawah ngene iki ya ora nemen-nemen gerahe amarga ana silire angin. Nanging awan iki jan beda banget kaya biasane. Mingan kang wektu kuwi lagi ndaut kaya ora betah marang sumuke hawa. Awake sing ireng janges kepanggang srengenge katon sangsaya gilap merga keringet sing mruntus. Bola-bali mingan dengengek kanggo ngelap keringet sing dlewer ana ing alis lan mili nyang mripate. Nalika mingan bubar ngelap mripate sing krasa perih klebon keringet iku, saka rumangsane dheweke wis ora ana ing tengah tanduran pari ing sawahe, nanging dheweke ana ing papan kang reja. Saka rumangsane mingan dheweke ana ing karang padesan sing kebak omah lan akeh wong kang padha pating sliwer. Ana sing mlaku, ana sing numpak sepeda, ana sing numpak motor lan uga ana sing numpak mobil. Mingan kaya ora percaya marang sakabehing sing dideleng. Dheweke bali ngucek-ucek mripate, nanging sing diweruhi isih panggah. Malah saiki dheweke weruh warung sing kebak wong. Panase hawa ndadekake mingan ujug-ujug bae krasa ngelak lan ngelih. Weruh ana warung, mingan terus jumangkah mara. Tekan ngarep warung, mingan diaruh-aruh dening Mariman karo Dugel sing lagi wae metu saka warung. "Saka ngendi iki mau, Kang?" pitakone Mariman marang mingan. "Arep edangan to, Kang?" Dugel melu takon. Mingan ora enggal semaur. Dheweke nyawang wong loro mau tanpa kedep. Sailinge wong loro kuwi mau wis padha jenat. Lah kok ana kono? Anggone nyawang wong loro mau nganti ndlongop. "Kok malah ndlongop to, Kang?" ujare Mariman. "Oh, ora, iya, ayo to wedangan kene." Wangsulane mingan gragapan. "Wis, Kang, penakno wae, aku karo Dugel bar wedangan iki mau," semaure Mariman. "Penakna ya, Kang,
Aku tak bali dhisik. Iya. Kandhane Mingan kami sosolen karo isih kebak pitakonan ing jero atine. Mingan jumangkah mlebu warung. Ing jero warung ana wong 7 isih lagi wedangan lan uga ana sing lagi mangan karo omong-omongan gayeng. Mangga pinara, Pak. Ujare sing jaga warung grapyak. Ngunjuk napa dahar? Wedang kopi mawon. Saure Mingan terus mapan lungguh ing dingklek kayu dawa sing isih lowong sisian karo nom-noman sing lagi mangan. Saksuwene ngenteni wedang kopi pesenane dicom, Mingan nyawang saubenging jero warung. Bakule wedang isih enom tur rupane ayu banget. Ing pojok tengen jero warung ana wong wadon loro gayeng gojek karo tamu sing wis bar jajan. Rupane ayu-ayu tur ya isih enom. Anggone guyu wong wadon loro mau cekikian. Yen dirungokake kaya ngiris ati amarga krasa aneh lan uga serem. Ora krasa kithoke Mingan merinding-merinding. Bakule wedang ngulungake cangkir isi wedang kopi sing panas marang Mingan. Mingan nampani cangkir lan tanpa sengaja nyenggol drijine bakul wedang sing dirasa anyep kaya debok. Bali Mingan merinding kithoke. Kanggo ngilangi rasa sing ora kepenak ing jero atine, Mingan ngetokake lepake saka ngesak terus ndudut udut lan terus disumet. Ora suwe Mingan kebal kebul rokok sing isih ana lepak ditawakake marang wong-wong ing jero warung kono. Sing ditawani mung mantuk lan mesem. Nggih sedaya mawon. Kandhane Mingan abang-abang lambe marang wong sing ana ing jero warung. Bali sing ditawani ora semaur nanging mung mantuk lan mesem. Mingan krasa gumun geniya wong-wong mau yen diajak ngomong kok mung mantuk lan mesem. Nanging yen mong omongan karo sepadane kok katon gayeng kanthi rasa sing ora karo-karuan. Mingan nyeruput wedange. Ing jero warung iki sing ngajak omong dheweke ya mung sing ngedoli wedang. Lah sing ngedoli wedang dhewe mung sepisan ji anggone ngejak omongan dheweke. Ya pas nawani dik mau kae. Lungguh suwe ana ing jero warung Mingan krasa ora betah. Inggal-inggal bae wedang dientekake. Banjur raga-raga kantong celanane njupuk dhuwit. Sampun, Mbak. Namung wedang tok. Pinten? Pitakoni Mingan marang sing duwe warung karo ngulungake dhuwit. Sing duwe warung menyat ngadeg marani Mingan. Mboten tambah napa-napa Mas nggih. Kang 100. Muni ngono karo nampani dhuwit. Nalika ngulungake dhuwit, Mingan nyawang bakule nanging saibo kagete barang nyawang lambene bakule sing nampani dhuwit. Lambene iku ora kaya lumrahe lambene wong, nanging lambe mau mujur munggah lurus irunge. Jangkute malih dawa lan rupa sing ayu mau dadi medeni banget. Semono uga lambene wong wadon loro lan tamu-tamu sing ana jero warung. Lambene padha munggah lurus karo irung lan rupa sing ayu-ayu lan apik-apik mau malih medeni kabeh. Saking wedine dhuwit diuncalake lan Mingan melayu metu warung. Banjur makbruk natap uwit tiba semaput. Sing ana ngomah padha bingung kabeh nganti bengi Mingan durung mulih. Ditakok-takokake tangga kiwa tengen ora ana sing weruh. Anu yu, aku weruh awan mau Kang Mingan nyang sawah sedodok kono. Ning aku mau ya terus mulih gak bali jarine mengkondisi anggone Daud kurang sedidik ngono unine.
kandhane slamet sing sawahe nunggal galengan karumingan. Wusana wong sak kampung dadi geger, kabeh padha golek imingan sing dikabarake ilang. Wong sing kendel-kendel padha nggawa sentolop lan nyumet oncor golek imingan ing sedodok. Malah ana sing nabuh tampah lan gembreng. Jarine yen krungu tabuhan ngono mau, demite padha joget lan wong sing digondol banjur diculake. Temenan bareng tekan ing dam sedodok, wong-wong sing nggawa lampu senter padha nyenteri papan kono. Ing pener tilas dam sing betonane ambruk kabeh, ora ana njur nyeloroti grumbul lan papringan sing linduk-linduk nanging panggah ora ana. Lah kuwi lho Pak, mingan. Aloke slamet sing nyloroti ngisor wit gayam sing jejer karo wit kluwe. Wong-wong padha gemruduk nyang papan kono. Kabeh lampu senter nyorot menyang papan sing dikandhakake slamet. Keneng sorote pirang-pirang lampu senter lan oncor papan kono dadi padang jinglang. Mingan katon semende ana lekukane oyot gayam kang gedhe. Wong enem banjur medun nyang kalen nyabrang banyu kang dhure sapupu marani dununge mingan sing ora eling apa-apa. Bubar kedadian kuwi mingan loro nganti tekan patine. Mbok menawa saiki mingan kumpul karo mariman lan dugel sing wis ndisiki lan bareng-bareng menyang warung ayu ing dam sedodok amarga dheweke tau andhok wedang kopi. Cudel. Mekaten para pamirsa pandemen waosan cariyos cekak alaming lelembut kala wau sampun kula babar cariyos cekak kanthi ira-iraan nggih menika warung ayu dam sedodok anggitanipun Anang CH. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Rahayu, rahayu ing pinanggih.